Sono sinawung langen mulopo estu masir stantu lampain gudu jinandur tutur katulo tetelot elot nat perih palap jengap kuini
sudut rengkang dinomodomo winur sitong pomo paramenis korbi tumyeng jaman purwo winar ditameng lolo temang keteka pasan yang dito angayun kelambang matungko tungko rinenggo panggung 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 sang murweng toto nggih ingkang winur weng gupita kang kae kuwi dosa purwa eko wilangan sawijadilin wis dosa wilangan 10 purwa kawitan senajan pangupaya praja 1100 tan ngaturaken kalih sajuga kang kinarya purwaning kondo ing kono kagambaraken adeging kraton Ngastina ya kraton ing Gajah Uyo Gusti nebataken kraton Liman Bedawi. Marmane kraton Garbo Gupita kang wis kapiyarsa saka Mancanegara pawartan. Yen ing Ngastina panjang kunjung pasir kira jinawi. Gemah ripah tata Kartaraharja. Wardini panjang araning dawa punjung dhuwur cineng kala dawaning kraton lan dhuwuring kraton Tangelamu. Awit ing kono mengkupas semono ing atase panjang dawa pocapane punjung dhuwur wibawane ya dawa jajane dhuwur kaukasan. Kaya dene kautamaning urip kang patut tilot maris padha-padha ateges iku titah kang padhang mbore dhuwur kukusi. Pasir samudra ukir gunung tata rakiting kraton mangkraken arga ing langkung ageng ananaken wana pin pasabdinan ngiringaken pategalan ingkang mungging tepining benawi ngayunaken bandaran ageng nah jantok kata titang diwo kang sinunggu marang pertiwi kasungan di ngakoso kapiting samudro iwo dini datar wenten kang podo ing kraton Ngastina kata kawulo kang samyang gunung raras ingat singus kata rito kalau muntung mengkori ing kraton Ngastina kawis toroloh jinawi pasemoni loh tulus kang sarwa pinandur dadi mapan siti ketumpangan warih apa ingkang pinansepaken tuwuh ijuru-yuru jinawi kekawring tembung ora kang sarwa tinubu sangka pregering para kawula kang sami amung tetanen saknyatane mahanane murah gogol lan hastra ateges murah pangalan sandhang patut yen kinarya tepuk tadaning para kawula-kawula Mancanegara ora mukal yen kawula tani uga klebu pinangka saka guru ning negara. Werdini gemala kuning para sudagar layar purnang kudu rinten pantor dalu labet datar wonten pedhote. Lumintir saking kukuban kraton Ngastina saengga dumugi Mancanegara ewadene datan katamaning gebaya anglur selur yayah milting narmada Ari panyundur para kawula kang samya. Cumondhok wonten wewengkon kraton Ngastina. Inggih wonten sajroning rangkah lan inggih wonten sajabaning rangkah. Yekti kelamutan ana bedane jejelah pepet adu cukit tepung paritis senajan to papan kang wiyar dinulu ketingal rupa awis saking para kawula nganti tertaton jejel uyel lan wasemono
Daten wenten poro kawulo kang rumos kacing kran gesaing rum racih nani ing bumi keraton ngastun itu papan kanugrahan agung. Saknyatani poro kawulo pinanggi toto tentrem ayem-ayem kaya nampa dedamari kang maha kuwasa. Karto katondo kawula kang sami remen ngraja kaya maesa bukam bangalayam kudu mindo sak pinunggalane. Datan wenten ingkang sinencangan saha mbuya wenten kang kinandhang. Yen Torino sami tata gelaring pangunan yen wengi wangsul wonten papan nyuro dewi-dewi. Senajan mbuya wonten kang giring datar wonten kang nglataken nang nyatane sepen saka ing bebayutan wonten lakuning Durjana. Yen to katitik kathah kawulane. Nanging mbuya remen tumindak cecengilan lan paslayan. Antut runtut rukun ngangkat toto karyaning negoro. Kabukti kathah para satru-satru saking manca negari ingin sami mundur ngundangaken yen kraton Ngastina sampun ngurmati jalma keplayu gawat kaliwat winget kepati-pati. Ingin kinaru gegambaran iwen-iwen kami berengku ngumpul kraton jungkel kapisanan saingga tumeka sirna rumiyat ing mulir piniak maruta mangemper senajan to manjur kang tebih manglung cerak samya tumyuh kaya ketaman marang prebawaning kraton soho panguasane dampar pusaka. Para raja maharaja twin para ratu maratu kata kang sami teluk tanpa krana gini baging pancakara saben kalawanci ngaturaken pundutaning ratu peni-peni raja peni guru bakal guru dadi setya lan widuri tumraping tata gelaran trupi sungsun mengkai batos yekti kayuyun marang ingkang tetinggal negara Ngastina. Wardi Begawan Polosoro ingkang wis lenggah ing kasidhan jati. Mapan iku kang babati kawontenan kang rungkut dedamar marang kawontenan kang peteng. Mung sumedya gayuh marang mulyaning para kawula. Saengga dumugi palenggan punika kinaros sekar lakining para kawula dalem. Langkung-langkung kang cumondhok wonten plosok-plosok pratisan. Pinunggih semanten candranira nggih kutapa ingkang pinuju lenggah wonten dampar kencana iku warnanira Nalendra Ngastina kang wis kondang Ratu Berbondo Bandung Sentono. Yen kacarita dosa namane nata dosa wilangan 10 nama werdin kekasih wenang den ucapna ing sinuwun kepareng jejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Sridana ya Kurpati Gendari Suta Dasprat Mojo Tripamangsah ya Prabu Joko Pitana. Senajan Tono Indra kang wis kondang Berbondo Bandung Sentono mung emane tarbi watak kang kumalumpung. Adikang adiku ngadi guna. Remen dewak-dewaken marang kalenggalira
kalau menurut datan sejajar kelenggari tangelamun dan serawung ikuaran watak deksuro duk rikol enggak wonten gampar lemek kasut babut pramudani pinalip trindo jinan ngagem tirto jebat pastu lilar-laran gondo widu kasiliri samirun merantai menangisak biporo bisepulan poro sepuh belasan poro kadang sentono sanggio poro kawulokan sampe marak yang toka titik candrani keprabut ngagumat kudokan coro jamang masung sutigut nganceng garudu marut miwah garudu mungkur sang-sangan nogo marang sang tau tasun go probong koro sumping suring pati uncan-uncan tibuan jojo kulur-kulur nogo rojo gilang keladaukan sarwo bebinggilan atas waro kampuh cinepok rendo cinam uncal kencono ginebeng sinjang baru binabar badung giwan koro lancingan tindi puspito nyanggar pusoko dungkan jengia jangkung gender dengan tahtur pinatur go nunggak semi mendak moto pipiran gonjo dinabina ben manis warung ladrang kayu timo kandilan kang trinetes barian sinawang sakti mandro pating gelebjar pating celorot menggerakkan para bibedoyo serimpi manggu jadi pepingitan Joko Paloro ingin selalu nyampil potrai paswanan banyak jalan samung gali wardo wali kolar badak kan di pertolongan cumas bokor kencono senajan doi kumungti paswantah songkok pinter ngenya memangun busono candra nilir wido darikan kemurun sangking kayangan rikolo lenggah ning-ning kadyo jeladi ning kadyo argo kadi driwenten kang kapenggalih candrane lir tugu manik arca mulat kebasan kaya tugu sinungkarto daten wenten kang kepareng ayun kejawi nang ing bapa sang nindya mantri muka pangarsa urangka dalem ing astina patih sengkuni ya Raden Trigantal Pati Harya Suman punika masih kadang taruna marang kang ibu Dewi Gendari senajan tau pupuk ampas jambul wanen pinareng kalenggan minangka wrang kainata pangelamun lengser saking palenggan yang dering den kukut jagat ini andek kumari kelus suku jojo terjanggut ngapuran sangas panik nenggi kucap wengkang nembiki wala rawuh nembiki wala rawuh pandito sopain pertampan harga kencono ingkang keparen peparap tersi dono wilopo rawuhing kraton ngastino minangka dadya pangayom ing para Kurawa lan sanyata iku gurune para putra Kurawa Seti Mandra Guna pinunjuling apa-apak para jeneng akrep wis mumpuni olah pedaring peperangan ora mukal yen siaga pinangka dadi kekuataning para Kurawa lenggahe Sang Mahayogi jajar marang pangayoming para Kurawa leres kadang werda marang kang sinuwun Nalindro Ngawonggo Prabu Basukarno yo Prabu Basuseno yo Adipati Karno tedhak ing kraton Ngastina kempal
kuentres tinggil bila kroto. Kehaturan marengkeng arayi noto ngastino Prabu Duryudono. Pramilo sang bumi noto preso rawiro ingkeng romo drasange roko. Kanti gupung genyo angacarani wus atur pakur matat. Lenggah sejajar. Ika mungkin pangeran ujung ngastino pandito Sukolimo Begawan Durno Yursiku Mboyono senajan datan sepintro saknyataniku wis mumpuni pangulai ngeroso bonto sing kawruh kathah poro satrio lan poro nalindro kang samya nglebur tapa asta meguru marang Sang Dwijawara. Ingkang wonten paseban para kadang sentana drasan para Narapraja. Antri Bupati Wedana Penewu Demang Lurah Bekel sak pinunggalan. Apa dene para abdi dalem jajar lan para abdi dalem magangan kang persasat trep ngebaki pasuan. Sangka kenging para kawula kang sami marah. Saengga tumpang dengkul pasebane wa semono dedetan wonten kang sami sabawa. Pas semuanya roni manggul datan lubah mau tuh datan lumampah kapiar sosoran pora digemblak gending kemasan pora tuh dalam jeruk-jeruk krio blandung konco pragongso tukang kayu ingin sambil kemandang damelitan pantro dalu pating jeringling pating jeringling tumeken titiwan cikang sinunar soan abdo. Katitik song-song kencono kaus kaboy minggas tinggil bila turoto kumelaping song-song pinduh gebyaring tatit ngebeti pasuwana kagiat kang samyo ini ngongus tanggap ing sasmito sigur ngangset genel samyo marah urging pasiban lir gabah den interi buyer podo sakolo. Daya uninga sabdainata ang seking pasuanan swara kapireng umyang gumur candrane kon guru klebon pareng pamuk saka moncon kali kanca jajar kanca dodo
sanganing para Pandhawa. Sasongko kangku menyar pung renggoruming puri makin tanpa siring kalpingkang semuruping langit tekian sarwa mane ta Sampai
sesat. Kelir sekar sinuti kukian sang banu sang noto Duryudana tori seding kang siniwo moho sang Duryudana prasti steng dampar kencana asri rengganing busana kinontrang kuntrang lir mas retno ya yuang Bathara Indra siniwa ing tinju maya alon wedaring sabdo sang Naranata kung nirpedah binurut cipto sumirat diyuan pawul langging pawan wiyadados kalih pekeniro manyur biji wenten ngerso manyuru Paman Aryo, kawula nuwun katampi tangan kekalih anak Prabu Keparang Wiji dumateng ingkang bapa. Sakderipun nampi dawuh wonten jawi nggadhahi raos ingkang kumarasan pamito keparang kawula ngibrataken. Pindho sinau ting gelap tuli tinubu among lepat gurawalan kawula marak. Dupi nampi daudib dalem anak Prabu toto tentrem manah yayah siniram tirta wais windu. Dangu siniwakanipun anak Prabu mboten tuli anabdo mbok bilih wonten kalepatanipun ing bapa. Kawula ngembani wonten ngerso dalem mboten sanes alit cumadung deduka ageng cumadung pidana. Mboten sumedya emingkuh nampi pidana saking ngerso dalem. Jir kawula ngrumasi gesang wonten pangayoming sang Buminata anak Prabu kados witoratu ratu ingkang mingkanal ngedhaken lintang luku sawat balang manur kayu tangel lamun yen ngantos kelampah wonten pasemon sagalaning simo mbuya wonten simo tiga mangsa gogoripun pribadi marmai tepih pekenyuro maniro timbali majeng ingkang putramu sumedya minto atur pekenyuro kadiparan pawartaning para kawula ing sami ndherek ngembat watang aputu ngejung gumboro uwet mbok menawi yen wonten setunggaling para kawula tuwin nara praja ingkang kumawani alit nilar kewajiban ageng bladak milang sipat mirang kampuh jinggu Buya Prusa Nggurunggi Paman Aryo Kepareng atur waloko wonten ngapiantur.
yoganipun ingkang bapa anak Prabu sesembahanipun para kawula tiyang sanegari. Tengetipun ingkang bapa setunggal kewala boten wonten ing nglirwaken dawuh ketingal saeka praya sumungkemun ngabiyantara. Malakatah para kawula dalmalit ing wedal palenggan punika ngaturaken bulu bekti miwah glondong pengarengareng kunjuk ngerso dalem anak Prabu. Bingakang tanpa pepindhan awit atur pekeniro ingin sak estu damel ngongkok yang mana sak sampun pun paripurno pujas tuti saking ingang putro keparang kawra takno dateng poro kawulo. Kados menopo bingai pun poro kawulo nampi sekadar manipun anak Prabu bosanes. Atur pamudi mugi lestantu no anak Prabu pinangka dados pangayoming poro kawulo tiang sanegari. Paman kaseke cakno lenggah kula nuwun ngestakaken dawuh ngger anak Prabu. Bopo boporsi dono wilopo. Sak samunipun prawiki lenggah senajan diring sawetawis dangu ingkang putra ngaturaken pambagyo rawuh paduka bopo pemban. Ung bawono langking sunggi datan aurat. Kulo tampi tangan kali katedo kalinggo murdo pengendikanipun anak Prabu ngerumuntah dumateng pun bopo. Kunampi pangayu ming jawa toso pamujinipun sedaya para yuga-yuga kulo westino. Tulus ing raharjo mboten wenten sambikala kejawi saking menika nggih. Keparenge bapa atur pujastuti kunjuk ngreso dalem. Kulo cancang bucaing weni urmes pos randuning badan sageta pinangka dados jejimat mekaten. Keparenge kaprayogaken lenggah nun kados mboten ing kirang prayogi. Koko Prabu ngawunggo semanten kiri paduka ngaturaken pambagyo rawuh paduka Koko Prabu. Estu ngoro jagat manik raja dewa pun katampi tangan kali nyanyi suka pambagyo dumateng Raka Para ngawunggo. Nampi pangayu ming jawata kados tulus ing raharjo sepen ing sambikala Raka Para tedhak wonten ing stinggil binatrata kejawi saking menika nyanyi. Keparmu ingin roko atur pujo pangastowo kunjuk ngerso dalem. Kulo cancang bocah yang wenem kita duso jejimat sekak darmani pun Koko Prabu ingawung. Keparengkap prayoga agak lenggah. Nun ngades mboten kirang prayogi. Bopo pandito durno semantenugi. Manggir arjo bopo rawuh wonten ing stinggil kempal dumateng poro kadang so poro kawula ing astina. Ong Siwarsana wilis. Kula tampi tan kali anak Prabu saka pambagyo dumateng pun bopo. Nampi pawijawata kados mboten ing kras tunggal menapa. Kejawi saking menika keparengipun bapa atur pujiatuti kunjuk ngerso dalem nggih. Kula cancang bocah ing weni kepareng kaprayoga kerenggan. Ong pawelanging niki dateng sika. Kejawi saking menika bapa rikala ari kapungkur ing putra utusan gandhek sekembar minggah ing pertapan Arga Kencana. Sumados kepareng bapa angrawi ing pepanggen palenggan punika. Mbok menawi wonten kalepatanipun ingkang putra kepareng pinarena lumuntur ing samudra pangsan. Estu ngoro jagat manik raja diwak. Ung bawono langking anak Prabu. Kados tinotok brojo rungih tatkala ing bapa nampi niwala saking panjenengan dalem. Ingin isini pun sepatu si bopo tedak wonteng keraton ngastino. Tentu kewolo, yento pepanggian ing palenggan puniko, anak Prabu amengkudu kita. Kulo suun kan sangat ampun ngantos songgurungi kepala jengkulat riwaloko menopoin wakan dugitan yang begali.
pun bopo siyoga badhe sabiyantu dumateng prayoga kula Kurawa. Jeri kula semanten ing bopo sampun sagah pinangka dados sesepuh lan siyoga dados gurunipun para yoga kula ngastina. Syukur pinagi sewu. Atur kawula wonten ngarsa paduka anuwun dumateng dawing jawata tatkala malam sumumaris wanci gagat injang ingeng putra nampi pampito ingkang diwijang saking sabdaning jawata ingkang isinipun mekaten jeneng kita bakal bisa nurunake traing nalindro nganti turun maturun kita bakal nengkaraki wijining ratu kang utomo nanging menawa pinter ngudi nugraning jawata ingin wujude wayu tirta widaya jati ingin mengatakan sangking cepeting pemanggih sedaya para pinisepuh buter wenten ing saged atur uningo sangking gumolong raosing manah tetelo yen namung sajuga pinipun rama panemban pinangka dados tirtaning raos saged damel tentrem ayeming manah kula. Inggih mekaten mugi keparenga ingkang putra badhe nyuwun pirsa werdinipun katiparan lan wonten pundi dunungipun. Lengram yang kandriya liriwang condro kata wengan sumu ing tias lir katuri dan limut kapiataning rujit rem-rem riyong manawung kekuwunging yuang wiseso Panono kangku tiwaras Ung Bawono Langging anak Prabu Kula Bapa menawi anak Prabu sampun nampi sing betara mekaten kula pitados estunipun panjenengan menika setunggalipun titah ingkang dahat sinudarsana dumateng para jawata katitik badhe maringaken nugraha medhak dhateng Mercapada panjenenganipun nampi wangsit inggih mongko mboten ngemungna wedal menika sampun saben-saben nanging nuwun sewu anak-anak kula Kurawa menika mboten nggatosaken lha yen panjenengan anak Prabu kepingin sangat badhe nurunaken wijining nalindro menika kedadipun gayuh namung kemon nggih sepisan kathah ingkang nyarengi ingkang angka kalih anak Prabu kedah kiat anggenipun anglampahi teteki teteki menika menapa teteki menika talak broto cegah dar lan indro wah ginten-ginten pinten-dinten lho sak cekapipun ngantos
wonten ingkang nglampahi catur dosa ari saengga dumugi 100 ari. Yen dereng dipun parengaken dipun suwun dipun catan jekaken kalian pambudining raos angudi marang sing Bathara kudu dedasar mantep madep lan marep. Menawi dipun penggayaken anteping raos menika kalian ardi kula kinten awrat anteping raos jer ngamanungsa anggahi nggadahi penggayuh yen dereng saged keleksanan menika luwung tekaning Sirna Margalayu. Loh, wonten meniku menika nggih. Iya ora disengkuni. Nanging ngaten menemban, ingin kata menika tiyang ingkang kepepet gesangipun. Menawi mboten kepepet gesangipun kok eman-eman temen prihatin. Adat ingin sampun. Nanging sampun kepepet saestu. Dipun rencangi teteki wonten kisik ing Samudra Laya. Bareng diparingi wangsit niku anak kula Kurawa. Kowe bakal tak paring kanugrahane ngaku njaluk babonmu tak pateni. Ya mbahipun wangsul nglokro. Mboten temtu dipun gayuh kanugrahan kasebat jalaran mengku pasmon makaten menika dipun kinten yen sisianipun ingkang badhe tumpes dipun sirnaken. Lah kaya mengkono mau jeneng wedi karo layangane dewi. Hoi. Niku nek ngoten carane mboten mateges mantep madhep arep dicuni. Niku kena diparibasake udang dibalik batu. Sampeyan iku rek ora iso duwe paribasan iku mbok rasa ngendika. Kok rumangsa kaya cah pinter mono. Pun mangke dermawon Kakang Durna wong nek ngendika ora tau bener. Lha menika paribasanipun kan. Ing mongko yen kula kedang nglampahi beratos tangeh lamun badhe kelampah lan tangeh lamun badhe kiat. Mila wontenipun ramung pasrah dumateng penyaipun Rama Penemban. Sumangga anggenipun badhe nindaken priatos. Kula ngertosipun wahyu katampi Penemban kaparingaken dhateng kula. Mangke telasipun pinten yuta kula kantun nderek. Oh, ayen wahyu menika mboten saged dipun tebas mawi bondo lan arto. Iwa semanten yen pancen anak Prabu menika mangke sampun pasrah dateng pun bopo kulo badi minangkani. Namung kulo suwun kanthi sanget supados yoga-yoga kulo Kurawa menika kersa manunggal. Menapa dados ciptaning raos kulo ampun ngantos wonten ingkang nyentulani, ampun ngantos wonten ingkang duwa supados namung miturut menika mangke tundhunipun badhe saged anjari anak Prabu pinaringan Nugroho. Jalaran yoga kura-kura menika awanipun anggen kula mestani mboten saged manunggal. Sekedhik wicalanipun para Pandhawa nuwun sewu. Nanging nyatanipun ageng tekadipun jumbing tekad sampun manunggal dados sajuga amuwi dados kekiyatan. Kathah anak kula Kurawa nanging nyatanipun wis saged manunggal. Ya ora sengguni, leres. Leres. Manunggal menika tegese sebaya mati sebaya mukti. Niku yen gegambarane para Pandhawa yen Kurawa nek sebaya mukti ya ayu nek sebaya mati mengko dhisik. Wonten ngriku menika. Terkadang menika mangke yen dipun dawuhi kowe kudu nggayuh kanugrahan cara kaya mengkene. Sekinten wonten ingkang boten kiat lan boten gedugi ya kepeksa wangsulan.
teng riku niku alane para Kurawa. Sering seneng duwa kersane para pinisepuh, lumula aku bisa jarum mengkono. Inggih monggo mekaten, Nggir. Kula rikala ngajeng sampun matur yen bab menika kathah ingkang nyarengi jalaran kula mangertos piyambak. Yen ingkang rayi para Pandhawa menika sampun jengkar saking kraton. Wedal menika sampun teteki ing mangka dipun para-para. Ing cumanduk wonten wana ingkang rayi pun Arjuna. Wonten sesukuning ngredi Siulawulu ingkang dumunung wonten ing pedukuhan Pandan Surat ingkang rayi Puntadewa dipun biantu ing rayi Werkudara lan kembar. Ingin wonten iring kilen menika keng roko noto Ndrawati tuwin ingkang rayi Setyaki. Lah upami cara mekaten menika yoga Kura-Kurawa menapa kinten-kinten kiat. Ah yang diperenca-perenca adate cek ora gelem. Seneng nek rame-rame. Iso dadi siji. Lah mongko kuwi panyegahe kudu kuat nggone wungon, nek wungone kuat ning domino. Remi ati. Alane Kurawa niku cok ngoten niku wonten ing pemburusan. Nek yen didhawuhi tapa mlaku terkadang ora tumandang, nek ora didhawuhi mlaku munggah gunung dilakoni. Juru leh wayu, wahyu kipo. Kui dudu wahyu kui. Saking mongkok-mongkokipun. Menika mboten wonten ing jauh. Upaminipun menika badhe dipun udi kados pundi. Saged-saged menika setunggal. Kedah saged jugaraken tampanipun Puntadewa lan Kresna. Ingkang angka kalih. Gandheng ingkang cumandhuk wonten kraton Ngamarta menika namung para putra-putra amrih jugaripun para pinisepuh ingkang wonten sesukuning Arga Siulawulu. Menika Ngamarta langkung rumimpun damel rame. Syukur menika mangke wonten raja pejah. Upami dangetaken, upami atawan kedadosan raja pejah mboten badhe kedangun. Temtu para kadang paduka para Pandhawa sami jugar tapanipun angawrataken dumateng para putra ingkang ngemasi kaperaya. Milostrananipun nggih. Saged mboten saged kedah manjing Duratmaka utawi nglembat lari Ngamarta salah setunggal. Yen sakit kula suwun malah putra Madukara pun Abimanyu menika satriya kandhanging Wahyu. Menika mangke saged dipun lembat syukur sirna magolayu. Jugaring para Pandhawa anggenipun tapa pun bapa tanggel jawab Wahyu badhe saged katampi anak Prabu. Yen mekaten prayogi lajeng dipun reka daya amrih Abimanyunipun Sirna Margalayu. Kula nuwun sewu Nyai, kepareng munjo atur. Prayoginipun bab menika dipun rembak saderengipun kelampah. Yen cara mekaten kula kinten jawata boten badhe minangkani sedyanipun Nyai lan panggayuhipun para kadang. Jalaran wiwit kula timur ngantos akhir diwasa menika mboten wonten gayu wayu kok mawi lantaran mejahi tiang niku mboten wonten. Sauger badhe gayuh kanugrahan Jawata. Menika kedah nindakaken tulus lahir terusing batos. Suci lahir lan batos. Ampun malih nganiaya ngirnaken dumateng sak sami-sami.
nyendu dumateng pribadinipun tiyang sanes kemawon kedah dipun singkiri. Yen pancen yayi menika badhe ngudi. Nah yen cara mekaten kula nempaken yen mboten badhe pun paringaken. Pangelamun badhe saged nampi jalaran Yayi Prabu. Anggenipun gayu wayu mawi banten yoga kula pun abimanyu. Lah wonten ngriku menika nggih nuwun sewu. Anjari dados bundheting ngatur kula. Anjari dados kagoling manah kula jalaran wonten satunggalipun para kadang ingkang mboten nayogyani kula rak sampun matur. Kula sagah ngrika daya nanging kula suwun Kurawa kedah sageta manunggal. Cara mekaten pun bapa mboten saged nempaken wayu badhe katampi. Malah menika tetela dados cacating para Kurawa. Cacat ingin langkung ageng jalaran para Kurawa menika kula gambarken tirta-tirta ingkang boten murni. Benten kain para Pandhawa. Sekedhik wicalanipun kula ngibaratakan kados dene adeging mandira. Alit wujudipun nainyatanipun menika sae. Turut saged pinangka kekiyatan Bali Wisma. Badhe ageng wujudipun kula gambarkan Kurawa. Mandira nanging mandira menika wujudipun glugu. Glugu kemawon yen pancen becik kekuatane ngiring-iringake ning glugu wae ketulusan luyung bisa kelakon ndoyongake marang dedeging Wisma. Dukaya yasinipi kumedhut padoning ladi jojo bengawingo wingis. Tinaping muka katon lir kabaranang